Kowe arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Ndi Werkudara Janaka karo kembar tok delikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak mbleki kowe. Ah. Oh. Aduh. Ah. Wah. Hey. Ana buta gedene semono ora duwe tata krama. Ah, buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak. Mongko apa wis diyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Ora idep. Ayo Dewa Werkudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulungku dadimu. Aja mlayu. Aduh, pripun Kakang Narada? Jebul buta menika digdaya sanget. Lah nyandani kok. Wirangan to Kadi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun saniki Adi Guru mandhaping Marcapada pados pintos rayan mawon Adi Guru.
Kayon kati yuping angin sumyak swaraning kang renggan samirana maworiris kumrang kandaning puspita hae ono titi sonya madya ratri raras rumadeng akoso bocah bajang gireng angin sirping sewang arep gumantos sing dalu jroning ratri deren wong wonten ingkang kacarita amung sawang pertanggapan ingkang jebul saking Brangwetan dan kelingan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya Dewi tata sing kawantian dewasane nawau to wancin wis ngancik gara-gara bumi gonjeng mandelung ngang langit samudra kocah sumemburat pindha kinabara banyune kang gunung Lama bangga mawatu geni katembuing bayu patra ing akasa kumludhuk swara lira gelap sastra kakayon repakatya ten babati katembuing Pancawara gara-gara apa to pertandane gara-gara apa hayo gara-gara ing jagating pakliran saking ngurmati miji loro parepat Punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kelurah Bagong yang sami gegojekan madyaning ngoro-rombo alon arire
Sini Kang. Wis po. Aku ki niate lek nyuwuk wis mengko sik. Malah di tung tung. Tung tung tung. Tung ja tung ja tung ja. Ngapain Kang? Ora aku lagi pengen nganu apa lagu-lagu hip hop. Wis tekan goro-goro iki Kang Gareng karo Bagong kuwi. Heeh. Sudah sebentar lagi sudah bubar. Nina bobo, kalau sudah bobo digigit nyamuk. Boboklah bobo, oh adikku sayang. Lu dianyake malah kluk ngono lho. Malah liar-liar. Kamu kok suaraku kok ngene iki lho. Kayak karang yo menempuh perjalanan sing jauh banget Kak ya, Gang. Iya. Capek yo. Nek dinyanyikke lagu hip hop kira-kira turu ra yo? Ambo. Dicoba wae, Gang. Memeng aku. Ayo Mas Drum minta du ja du du. Nah, apa? Kose hopse. Wah, jan. Du ja ngono. Yo. Nah. Bongkotan diketho tinggal celengan anyar dicolong malih nginjel mantan anyar dientep kala cengking kur syukur wala nang kok becicilan gawa banyu kok bececeran rupane ayu titol eceran ayu rupane gawa duwet jaluk duwet 20.000 nek bab duit aku ra duwe nek ngono aku nana lali aku wisan ya jigur tenan kok mbok wis kok memarake medhase wong Pak nah seneng banget aku nek iki alah. Wis ora usah diurusi nek Bagong ki wong edan. Ya ora kaya ngono kuwi. Iya. Dan supporter aktif. Gayang temenanan iki. Jan, wis. Ayo arek ngopo? Mau ning lembukan ana sing durung dipinangkani apa durung? Isih ana. Ngimpi mau. Ngimpi. Aku bar weruh kirekku mau kon terus njuk pengen jegok-jegok ya aku. Seneng banget terus aku gede banget. Gede banget kaya aku. Loh, to. Oh, ora ngono ki. Lho kae sing ana sing muni pakake jeli wae apa? Elek ora apa ngono aja. Iku gaul-gaul sing kaya ngono kae iki. Ya nganu saiki apa jenengane?
Ngimpi. Ngimpi. Sing arep nganu sapa? Sing arep nyekar. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo balintang. Ayo yo. Ayo nembang ngipi. Ning ampun ngipi nggih. Nggih. Sinten niku mau sing mundhut, Mas? Sedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku meng manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Digo nganu sepote to. Lah sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak. Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang Pol. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing awang Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ambok kono duet. mau duet, Mas. Lho kowe. Mau duet, Mas. Ya wis ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa kolaborasi. Nah nggih. Niku nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi niku. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai ya, kae. Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi
Pun boten ngantuk, Mbak. Mboten. Kan tadi sudah dinyanyikan Oh sama iya. Mas Dahlan. Krungunina bubuk rap. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Sudah, Lintang. nggih, sami-sami. Nggih. Pun gek bubuk mulai. Mungkin nina Sudah bubuk tidak rap. ngantuk. Wah. Sampun. Kedep ning sak jam. Saiki apa meneh ngimpi wis ana. Wah, kae lho, ngono kae. Aduh. Aku wis ngimpi mau saiki Kang Gareng karo Bagong. Apa ya aku sik ya? Aku sik apa kowe sik, Kang? Aku sik no sing tuwa sik. Aku Petruk dhisik. Wis ora apa-apa. Aku kepengin No, piye to? Aku kepengin Iba ana katresanku. Sing nyekar Mbak Elisa. Ngono kuwi. Heeh. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Ayo Mas. Mas. Wah malah njaluk duet e. Oh ya, duet ora apa-apa. Duet ta? Ya. Monggo Mbak Elisa duet kali Mas Dodo. Ning ora dadi lho, Mas. Ya wis. Ayo, Mas. Perwakilan DS iki. Yuk. Ayo, Mas, yuk. Gelak esuk. Aduh. Les searching karo ngadeg. Nah, sekarang berjalan. Saya dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Dan maju. Mandiri wedok. Iki mengulang dalang Seno Channel yang pertama. Ini kalau nebet di spoti. Ayo, spoti kanca-kanca. Nah, ini kok spoti. Oke, sudah di muka. Ya, Ya, apa kersanya? nembang dong. Nembang apa? Ngimbang ono katresan. Imbang ono katresnanku. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki Milih, Mas. dalang Seno Channel ulang tahun dadi kowe wenang. Kono milih yo. Alah, Apa kae bae? Kewe. Milih ada. Agnes ono, Riza ono, Tatin, Ayu. Yo Mbak Tatin. Loh, langsung plerak. Curang. Sapa manut aku? Nostalgia iki. Milih sapa? Hah? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk-masuk ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuk gak aku. Gelak esuk.
Ya wes sesuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Arisa yo. Nah, Mbak Risa wae sing masuk. Orisa. Kok Tatin? Wis Mbak yakin? Tatin lho, jare Mbak Tatin. Ya wes dimasuk-masukke. Oke. Nah iya. Ayo, aktif sekali. Kene tengah. Kayak keluruk pisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepek iki. Besok meneh dinaime kae men apik. Imbang ngono katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yo. Lenang mulai dulu. Pripun Pak Dalang Pak Dalang Mas Dalang. Pon sak dereng Pun niki sak les dereng. 50.000. Urut Sawarane pinten wau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sih 75 e. biasane iki nek caleng iki jegur nang nggon anu kae lho. Jegur Bapak nang nggon jegur. banyu ae lho. Jegur nang apa jeneng? Njuk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Jare ra masuk kok arep saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Kene ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Mpun iki? Digongke ora yo. Oh, mau aku kurang oh. Ayo sah Digongke digongke. ben gram 100. Mangka Kang Mas prasetyanku bebasane tak bisa tinungku condalan prasetyanku tak korbanake jiwa lan ragaku. Sampun, digawa iki Sampun. sawerane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahe piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Kono saiki giliran kowe, Kang. Rasa maju. Mbok wis aku ki rasa wae. Iki mau wis aku wis seneng banget kok karo jadilan iki mau. Wis tenan ora? Ora. Seneng banget aku karo jadilan iki mau nonton jadilan wis. Wah bunga banget atiku. Ora Mas Dodo mengis-mengis seneng banget aku wisan. Lah iki arep ngopo? Lah ya biasane kewajiban bos punakawan. Tak terane Bapak. Wah ya wis. Sono ndara. Sono sinuwun Kresna. Ayo kepiye? Wis rono wae to. Anu wae ya. Apa? Playon Saya jawab biasa. Ya wis ngono ku ya ora apa-apa. Ya wis gak rono wae yo.
alon tata lenggah ira risang marata tameng tasih misudan dono raras blegagak ugak sadulita wel Sinun niki kok sinuwun Ndarawati janur Gunung Rawuh sudung kula. Iya Kakang, sejatine iki mau Kresna sedya prapta ing Ngamarta nanging tinemune suwung kabar sing dak tampa kadangku para Pandhawa kalenggan iki padha munggah ing kayangan. Mula aku malah banjur prapta ning Karang Kadempel iki Kakang. Nggih leres. Niku pancen leres pancen saniki ndara kula Pandhawa sami minggah ten kayangan. Margi niki sami gadah gegayuhan. Gadahi gegayuhan anggenipun badhe nyuwargake keng ramane nggih swarga. Sinuwun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim. Niku sinuwun. Ya Kakang, nanging gumunku sing wis-wis Pandhawa iku mesti ora nate nilar tetarosan kelawan Kresna, nanging ki kok ora. Lah. Mbok menawi babakan iki Pandhawa badhe nggayuh piyambak. Mboten kepengin sumendhe dhateng sinten-sinten. Nanging langkung prayogi menawi sinuwun Ndarawati nggih paring pambiyantu dhateng para Pandhawa. Sampun ngantos negakaken para Pandhawa. Iya Kakang. Mesti wae aku ora bakal negake banjur prayogane kudu kepiye iki Kakang Semar. Angler panengkang sinong mati gawe gelar darar yombak susutira famo sang mangrempak suronggongkara kita umangsa nuwun sewu sinuwun. Mboten kok ateges kula ajeng nundung. Pun saniki jangan dika mang tindak utawi sawetawis mang medal riyin saking Karang Kadempel mriki. Krana inggih kanthi sarana niki jangan dika saged pinanggilan bantu dhateng para Pandhawa. Oh, ngono Kakang. Ngesake dawuh Kakang Semar yen ngono Kresna nyuwun pamit sawetara nilar karo marang Karang Kadempel. Nggih. Pun mang tindak mrika dene kula anak-anak kula teng mriki mawon mangke mindak namung ngribeti. Ya Kakang Semar. Tole ono wae.
Kulun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Nela Paduka Hyang Adi Pukulun Narayana wis ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng sumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi Pukulun dene kepareng ngarca padha merpeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun merpeki marang jeneng kita ya merga kayangan iki ana dawuruska pengamu ing buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mbuya ana sing isa ngendhake kita munggah ning kayangan padhangna lelakon iki ya Ngger oh inggih yen mekaten kula aturi suminggah ya Kresna Ya. Mbok menawa sarana iki aku iso ketemu kelawan Nyai Puntos kadang lan aku ya wis tanggap marang lelakon iki mula nek iso Pukulun Hyang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora iso ya mbuh iki mengko piye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet. Tak nusul kadang-kadangku Nyai Puntawerkudara Arjuna kembar aja sumelang. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan. Nanging gandeng ing kayangan ana buta gedhe, aku ya tak ngembari. Tak ngembari dadi buta. Yai Punta, Yai Punta. Ayo tiba tak sampak mudar. Wah. Oh, ladalah. Aku nek wis gelem gedhe kaya ngene iki. Oh. Gedhe yo gedhe tenan. Yo. Tak nusul munggah ning kayangan karo tak walike menyura ketemu dulur-dulurku. Dalah dewa-dewa wis padha kalah kabeh. Semono uga Bathara Guru malah banjur ngoncati saka kayangan. Doh. Tak tanggunge mbok menawa Guru arep golek jago sing kira-kira iso ngembari karo aku. Wah, tenan kae kok. Oh, ana buta gedhe banget kaya aku. Mbok menawa buta kae jagone dewa wah rene ya.
Waduh. Wah. Ah, wah. Ah. Ah. Lingsara saring malendreng maloyong sari do pangeran Siti Layung ya silayung semangging gunung ya la Siti ya silayung semanggi gunung wah iki kok ana buta gedene padha karo aku. Sapa kowe dadak takon barang pangling po karo aku. Genah bolos 1000 ngene kok nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa aku sing bakal ngendhake marang kamu. Wah, padha-padha buta gedhe banget kaya ngene iki. Imbang-imbang ayo kegulung barang. Wah, ayo kegulung golek keringet. Wah. Wah. Woi. Waduh mati aku. Wah, edan. Rame banget pokoknya. Rame sing mburi pating krumpiang, sing ngarep bengak-bengok. Buta sisih tengen salto kaping 98. Buta sisih kiwa salto kaping 1912. Wah. Kok seren iki kepiye? Suwe-suwe iki kesel. Monggo jane aku ning kene iki ora dadi jagone dewa. Ning aku malah arep ngewangi kowe. Ngewangi aku kepiye? Wis ayo to bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Wah, ayo kangen digulung bareng di Bathara Guru. Ah. Ah. Oh. Oh. Kakang Narada pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bala 1000 nanging malah sami ngamuk sareng. Lah, kasata saniki niku undu-unduane pun saniki ngaten. Nyuwun tulung Kakang Semar mawon. Kakang Semar, Kakang Semar. Kacau.
kula nyuwun pangapunten yen kalayangan malah kados ngoten kawontenanipun. Lah ya iki. Iki undu-unduanmu, momonganku Pandhawa iki ora luput ning tok luputke mung merga kowe nuruti hawa nepsumu. Aduh Kakang kula nyuwun dipun tulungi lah. Ora urung terus nangis-nangis jaluk tulung to. Kula kedah kados pundi mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra Dimuka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung kawah iso dipestheke nek Dakabong? Kula nyuwun tulung Kakang. Guru, iki underane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Ndara Werkudara lan minangkani penjangkane Ndara Werkudara, mesti kowe slamet wis saiki kowe nututi nyemplung ning kawah Candra Dimuka. Ngesuaken dawuh Kakang Semar. Wangkah Sang Haryasena sarwi anggendhong ingkang rai Raden Arjuna miwah Dyanakula Sadewa. Dupiwus prapta ing kawah Candra Dimuka labet saka gedhening tekad lan panjangkane sigra anyebur ing neraka Yomani parandene awet saka luhur bebudene linambaran ati suci gani ning neraka ingkang manghalat sumingkir tebih karaos asrep adem ayem.